gini. Monggo pelakuran dulu buatan Mbak E, monggo. Alon-alon satu patrisi tak dibunuh pun. Set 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 enteng ngurung nih gini kong, kong, kong sampun kutong Blitar Blitar kutong Blitar kutong Blitar. Thank you.
Blitar. Sugeng siang, sugeng rawuh para tamu undangan, sugeng lenggan kawiskeca. Sinambi ngrapi unjukan kula badhe dhaharan ingkang sampun sumadyo. Sinambi paring donga pangestu dumateng putra ingkang dipun kipang mugi-mugi dados putra ingkang dados kudangan tiyang sepuhipun. Nggih, menika para seniwati sing tuwa men ngunjal ambekan leren sauntara. Iya dong, sing nom ganti maji lho. Nggih, matur nuwun nggih, sono kemajuan. Sing nom nyuwun lungi teng asmara. Semoga para tamu undangan mbok pilih wonten ingkang request lagu. Semoga menika gratis Pak Ibu, mbok pilih badhe request semoga. Jumeneng wonten ngajeng gongso mriki. Pak Deser monggo. Kemringi nggo. Monggo, sawetawis nggih. Oke, menika ingkang nyambut tamu, ingkang among tamu.